Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggil malih kalian kulo Ibu Epi Sudarwati saking PBM Kinanti Bono Bojonegoro Jawa Timur. Ing kalau dalam niko kulo badhe maca geguritan saking Kalawarti Jayapura. Angka kaping 3 itu minggu kaping 3 Mei 2023. Guritan ingkang sepisanan kanthi irah-irahan Kapang Bandara Palembang dening Budi Wahyono. Geneo ora mung gondo pupur wangi, kelek yukensi semriwing gurih lan unjal ambekan sing gawe deg-degan. Geneo ora mung krepate tas-tas keblebet merek sing gedhe-gedhe wujude. Isih ana gendul-gendul jamu lan gaman greji sing nagih janji. Sisian lungguhku bakul jamu kemayu, sisih tengenku tukang kayu mumpuni sing lagi mulih rong-rongi. Nom-noman lan sedulur tua podo balapan mabur menyang Pulau Tonggo. Kudu nimbus medun gawang awang, karben cepet tekan Palembang, tekan bandara kahanan kaya tugelan film kae. Jenenge digurit ana kertas lan dielung-elungake gagen nyingklak mobil kantor karben wektu ora molor-molor. Nanging bakul jamu karo tukang kayu jebul wis sarujuk karo tukang ojek njaba pager. Dalan urip sanadyan wirawiri krasa seger. Palembang 2023. Gurit ingkang kaping kalih inggih menika kanthi irah-irahan Kangen Stasiun Gumilir kanggo Dik Lastri dening Budi Wahyono. Wektu mlangkre ana tabuh 6 nalika kita nyimpen gunung. Swara sepur ana stasiun, keprungu sumlengit umuk, Cilacap kutha ngiles cetha. Sedelo maneh ewonan wit-witan ora bakal kober tan itu. Sepur bakal njrental mencrok stasiun-stasiun Gombong, Kebumen, Tugulan, Balapan. Satriraman wong ayu katok jin lan klambi ijo pupus kesawang. Aku ngudeg-udeg pikiran karben kelingan urip krasa kaya tumpukan lakon sing mbok usung adoh-adoh lan kering kes ana panggung. Akad wingi bengi sliramu nganggo rok dawa abang, saiki lungguh ana awang-awang esemu saupret lan sajak hawane ngantuk. Kepengen gletakan tanpa ana sing nyawang, lakune sepur isih dongo. Stasiun Lempuyangan ana adoh kono sliramu, tekan Klaten tak gugah awakmu, kalben ora gragapan nyawang kahanan. Cilacap Solo 2023. Lapor, makan apa ya? Sari roti sobek, selalu yummy. Sari roti, selalu happy. Yummy. Sari roti kasur, bikin begitu, selalu yummy.
ingkang kaping 3 kanthi irah-irahan Udan ing bulan Januari dening Umi Azura Wijono. Tatkala udan gawa Januari lunga, sakeplasan tepak wewayanganmu tememplek sapucuk eron. Bening kekalung segere hawa sajrone taman kepageran ngembuyung ijo. Menawa tirta jaladri kadya mangsi tan cukup kanggo gurit pepisahan iki. Duh Januari, endahmu agawe larane rasa. Nuwake cerita perkara udan srengenge mendung luwung sartahne kupu kembang. Kang kerem sajrone cumbono enggo impenmu mekar mekro. Januari tan beda sliramu kang bakal mulih ing wis manise ngrangkul raket pundakku tumekeng surute surya pungkasan. Magelang kalih ewu. Geguritan ingkang pungkasan kanthi irah-irahan rembulan kesaput pedhut dening Umi Azura Wijono. Ruang pustaka iku kanggo sliramu. Menawa tan lodhang eja aksarane kang jlentrek-jlentrek tan celathu. Cukup dak sawang pasuryanmu tan kala wursuh donyamu enggo mangu-mangu. Siramu mung milang lembar-lembar buku kang lungsep kaku. Cek wektu mula singkirno lebu saka samaku. Sause siramu ninggalke ruang pustaka, tekamu daan tuanku. Rasa kapangku kang jalari panyawang tansah tumuju pojok ruang. Duh tansaya adoh sliramu saka rengkuhan. Dina-dina kang lumaku ndak wilang keteke. Rembulan kalangan tansaya pucet kesaput pedhot. Yo kuwi aku kang pupusing pangarep-arep ring siramu. Srengengene kang sumunar ing wanci gagat rahmu. Magelang kali ewu kali iku. Mangkono geguritan-geguritan kang kapacak ing kalawarti Jayabaya nomor 37 minggu kaping 3 Mei 2021. Nyuwun agunging pangaksama menawi wonten kalepatan. Nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.